Kebiar-kebiar Sri Kencono sekali saya tetap saya kebiar-kebiar Sri Kencono Aji Jaya Audio, Aji Jaya Audio, Soka, Soka Production, Sri Kencono Party, Sri Kencono Party. Dumateng kadang-kadang pradonggo kita dadakan tari kambyong soho dedolanan sumrabah kadang pradonggo mugi nuwun. Thank you.
Yunes wis carane
ati kangge bapak coba iki awan nopo bengi kebangetan uripku iki do Gusti bareng omarki kesangkula badhe kados pun kula tumbuh sinten bapak ibu sampun boten wonten tapa-tapano atimu Gusti tansah ana ing sandingmu kowe besok bakal mulya kanthi dalan mung adol swara apa pancen wis nasibku aku urip tanpa bapak ibu nalam satruning batinku aku urip dadi yatim piatu. Bye.
Oh.